Kepanggih karo Lek Surat to. Nggih. Nah, sing sante atimu. Nggih. Aku ora tau piye-piye. Nah. Mosok jangan takut ya. Mosok to, Mas? Aku tidak menggigit. Ora nyakot to. Enggak, paling gur ngemut. Niku sanes polah kula. Konangan nggih, Pak. Ojo percaya. Lah aku yo percaya bapake kok yo. Kowe percaya karo Kamandanu? Iya. Oh, alah. Ayo, Del. Nggih. Pak Deparjo kersanipun derek keregengaken kalih putrinipun Mas Kentil. Rumiyin kan nggih kulino bubuk ngene jenengan to Mas Kentil niku. Napa nggih? Nggih. Karo Pak Deparjo MC takon karo Bapak no. Salim riyen nggih, Mas. Salim karo Pak Deparjo. Salim Pak De. Sakniki pun gedhe nggih Pak De. Dhisik dimong berarti, Mas. Hah? Lah iya, salim. Oh, jarine zaman kentir, Mas. Pakku kentir to iki. Zaman kentir iki durung digawe. Oh, nggih. Tahun 95, 2000 kan durung digawe. Kowe kelahiran tahun pira to, Nduk? 2003, Mas. Oh. Percaya mboten, Pak? Kowe isih Durung dalam ana tahap tanda-tanda. isih dalam tahap perencanaan. Perencanaan apa, Mas? Ya pembayangane bapakmu. Arep gawe kowe. Pak Dik. Aku kok anu kok arep duet karo Mbak Ina wae. Kali niki mboten. Ya, aku tak Perkewet to, Mas, kalih Dono putune. Kali niki riyen oke terus kali Mbak Ina. Mbak Ina. Nggih. Pokoknya sih gampang-gampang mawon. Pun monggo mungkin kali Mbak Ina. Oh, Oh, niki mboten. nggih. Wah, ora payu, Nduk. Mboten, Mas, wong kandhani isih perencanaan kok yo. Keciliken jare. Ya, nyanggone Pak Dipur wae, nyanggone Pak Dipur. Nah, ngene. Mosok awake dhewe munggah penyanyi kudu hasil. Lah nggih. Sing pundi? Pasti, alhamdulillah. Nggih, salim. Ben wong wingi ora katut kok salahe. Iya. Awan bengi kok mesoblas ora enek sing Lah, katut-katut to. Kabar-kabar nggih mboten. Putra Nuswantara. Nggih. Napa bawane pelok 6. Nggih. Putra Nuswantara. Nggih, gandeng kula dereng lair Pak niku, Pak. Ndek wau turine kula dereng lair, mengke kalih Mbak Ina nggih. Seragenan napa, Dik? Seragenan napa? Langgam mawon to karemane napa? Langgam pelok 6 wae, sing penting pelok 6. Oh nggih. Oh iya setia. Oh nggih. Aku kang setya Nggih. sliramu. Iya, Mas. Mataraman ya diaturake. Ngangge bawa Pak Dik. Nah, bawa. Wingi nanggape restu laras sing alus kok ya. Kudu bawa. Bawa ku ya kudu apik. Lah wong ora dikabari kon jagong kaya. Lah tompong kadung ora nanggap kok. Ya sok ditanggap ambek jagong. Ayo. Pamintaku penganten kekalih atut runtut tansah reruntungan. Suara yang ngene kok ya ora kanggo Pak Dipur. Piye, Mas? Ha iya suara apik kaya ngene ora kanggo. Kurang dhuwur. Aku ancek-ancek ya iso kok aku. Ing sarina lan wengine tatan kingkang saram
lamun adoh caketing yen cecak tansah mulat sida asih pindha mimi lan mintuna ayo nimas bareng handatapi sita asih bebrayan. Lolos nggih Mas. Lolos. Lah nggih. Ngene lolos ora tau kanggo. Nggih sami to. Apa? Lho. Jaidi to? Oh. Aku ya kalah nak karo Jaidi aku. Kang Jaidi. Nggih. Wis ora apa-apa. Saiki Mas. Ya saiki to nduk Lah masa ya menawa sesuk kok ya. Sesuk ora karo aku. Hah? Aku karo Ina. Ya, diaturake. Aku kang setya satu witin nganti saiki bapak pancen kowe sing ora marai. Jenengan niku pripun to, Mas? Piye ta, Nak? Kok kula mboten direncangi? Lah ya wong pisan jek ketemu tak sawang dhisik. Disawang. Nek wis tak sawang ketoke kok aku srek ning ati, lah aku terus ngadeg. Ngadeg. Biasane ora muk deke aku ngadeg dhewe. Lah iki mah kok ora ndang ngadeg-ngadeg apa kurang sreg? Urung ngadeg. Sing ngadeg ndi, Mas? Sikile. Oh, sikile ya. Kok kudu penjelasan to iki. Iya. Lah iya to. Iya. Hah? Lah ya iki saumuran anakmu, Mas. Kok tekelaran tahun pira mau? Lho tekok meneh, kok sajake wis tuwa tenan. Lah wis tuwa yo lalenan to, Nduk. 2003, Mas. Oh 2003. Lah iya. Iya. Padha anakku tenan. Ning nyawang ngene yo jane. Hah? Tegel nggih. Tegel nggih, Kong. Lah Tegel iya. ora tegel ya kudu tegel. Wong yo enek iki. Nggih. Ngandika pangayo
nalika sliramu ninggalku apa sliramu ora krasa Aku kudu sambat karo sapa atas suwan dina lan wengi Moga-moga Gusti ngijabahi sedepan nggonmu bali bisa kumpul kaya dereng muni aku sayang padamu sayang ayo taun nono windono tak enteni ing pucuking tresno bangun nopo bebasan wong katon sliramu wae piye nak pun mantep aja gelo karo lek salat kok mboten gelo karo aku mboten gelo niku napa sing digelani gilo oh gila nyawang lek surat gilo mboten gila aja meneh kowe asline aku dhewe ngetke raiku ya gila kok kowe iki jenengan niku kok iso lah ya kaya ngono tono mbok disawang kae lho kaya Aryadi Panggang mau kamandanu saiki lah iya to ayo aja lali pawelingku uga menang kang mas janji kang satya satu tak enteni nganti saelingmu lelo lelo lalo yo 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 Nggih, sampun Pak Matur nuwun, Dik Dik. Delia. Nggih. Pak Depur matur sembah nuwun pangapunten namung gegojekan mawon ampun pun lebetaken wonten manah nggih mungkin darosi tenanan kula mengke lah saestu mengko Pak Di matur sembah nuwun